Weh, Cong. Genyo we. Genyo Cong. Berdi pala aku Mas. Sopo sing malak kon? Nek kono ke? Ning kono. Heeh. Wes ini, wes saiki duwe piro tak jupukne duitmu. Lho. Gimana? Saya tok iki. Wes ayo. Nek tak palan tak jalukno nek. Tak habisane wong kae. Gede yo preman. Gede preman. Wani to ora Mas. Wani aku, lapo gak wani yo. Ayo gas. Woi. Opo? Ayo, aku. Wong bar malak saiki mau. Malah apa? Malah duit saiki mau ngomong ngono. Ora. Wani to lho Mas. Wani aku sepele saiki. Duit di. Nah.